Yang nek ditakoki tiyang kiblate pundi Mbah? Kono. Tangane dikono ngene iki. Kono. Bolong dipanggil Mbah Bolong ya. Kula panjenengan perlu jamaah sing atik sowan teng para kekasih Allah. Kita atik sowan nang Mbah Sunan Ampel, kita atik sowan nang Mbah Sunan Haji. Kula panjenengan atik sowan nang Mbah Soleh jamaah sekalian. Menurut kitab kita niki jamaah sekalian sing ditulis dene Syekh Zainuddin, syaratnya tiyang sholat niku kudu istiqbalu ainil kiblah, madep kahanane kiblat. Artinya buktine kiblat iki kono lho. Mboten jihadul kiblah jaman. Bina Malik jamaah sekalian. Menurut Syekh Musannif, salat niku kudu madhep nang ainul kiblah. Ainul kiblah iku nyatane kono. Iki nek ditarik rono cuma ngapunten mboten nate tetep rafia tenggene kanca sing umroh jamaah sekalian. Ten kanca umroh panjenengan tetep rafia. Iki tarikin toko kono yo, tak lure toko semua lawang. Buat nusa ngoten jaman sekalian. Yo gak iso jaman. Nah, para jamaah nek kanggo orang-orang tertentu katos Mas Sonaji dibaringi sakit perso Ainul Ka'bah jaman sing kangge kula panjenengan mboten saged, cuman kemudian Allah damel tiang sing otake jenius jaman sing. Tiang sing otake jenius niki iso nggawe alat jaman sing. Alat niki jaman. Yang alat niki nek dideleni kene weruh Ka'bah rada miringi wadidi. Oh, kak baik rata miringanan didi. Niku ainul Ka'bah jaman. Cuman sepindah malih bagaimanapun juga cik kata tiang cik kesulitan ngeten. Sehingga jamaah sekalian enten ulama sing gadai pendapat jaman si antarane Imam Abu Hanifah jaman. Imam Abu Hanifah niki enggak ada pendapat bahwa sana istiqbal iku enggak harus ainul kiblah. Istiqbal iku jihadul kiblah cukup. Arah ngoten. Arahe kiblah. Arah arah itu rono ngeten. Di baris kaping ngandap dewe fala yakfi mongko ora cukup apa stigbalu jihadiha madep nang arah kiblat khilafan halinulayani li Abi Hanifah maring Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu. Jadi menurut Syekh Zainuddin Al-Mulaibari istiqbal niki kudu ainul Ka'bah. Beliau khilaf, beliau beda kali Imam Abu Hanifah jamaah. Nah Imam Abu Hanifah ya kena ae madhep iku nang jihadul kiblah. Kanggone wong simola wong dikongkon madhep nang ainul Ka'bah ya kangelan dong. Nah melok Imam Abu Hanifah jamaah.
kula panjenengan ibadah gak iso bener, kemudian enten mursyid sing bener, kita nderek mursyid jaman. Gampangane enten ulama sing bener, kita nderek ulama ansal jaman. Ibadah kita dianggap sebagai ibadah yang bener. Ibadah niku nek mendapatkan penilaian saking Allah sebagai ibadah yang bener, dipastikan diterima jaman. Kita ikuti Imam Abu Hanifah, istiqbalu itu jihadul kiblah, walaupun toka'inul kiblah. Cuman bagaimanapun juga jamaah, nek panjenengan sholat enten gene Masjidil Haram, kudu ainul kiblah jamaah, kudu ainul kiblah. Ketok kiblat ni gua zaman. Dekono tiba. Aku tahu apa. Perasaan aku dekono. Dekono. Satu ni takbir ni kita kutu. Delok ainul kiblat zaman. Syekh Musannif zaman dia lihat. Kita nek enggak ada konco wahing jaman, kita digenggen jawab hamdalahe konco sing wahing menika, tiyang sing wahing niki digenggen maca hamdalah. Ida atosa fahamidallah, nek ana kanca waing maca alhamdulillah, kula panjenengan digenggen nasmid jaman, fasyamidhu. Nasmid niki maca yarhamukallah, nek sing waing tiyang jaler yarhamukillah, nek sing waing tiyang setri. Yang riyen jangan perhatiane serius ya. Perhatiane serius jaman. Dadi urip iki bener-bener melaksanakno amar makruf nahi mungkar. Enten tiyang jamaah sekalian di laut wae gak mau coba alhamdulillah, terus enten tiang soleh jamaah sekalian marani tiang sing gak mau coba alhamdulillah iku nyewa sekoci jamaah, numpak sekoci sama mau waing enggak mau coba alhamdulillah sampean cekne oleh tiket swarga, aku yo melok makmum sampean. Nek sampean maca alhamdulillah, aku maca yarhamukallah, iku tiket swarga. Ngoten jaman di bandane nyewa sekoci jaman. Aku lho panjenengan kate bondo jaman enten konco wahing kamu tu alhamdulillah, kadek kita eling no. Ba, mojo alhamdulillah tak ba. Engkau aku cene isok mojo. Yarhamukallah. Eling-elingan ngoten iku males kula panjenengan iki jaman. Monggo kita praktekaken jaman. Kita urip di zaman fitnah jaman. Napa sing diajarkan? Dikasih
Rasul sallallahu alaihi wasallam sering kita abaikan. Kemudian kita nek mek maca alhamdulillah di tasmid kula panjenengan digenggen bales jamaah sekalian. Para jamaah rahimakumullah. Kemudian beliau Syekh Musannif Imam Zainuddin tasik nerusaken dawuhe ila fi haqqil ajizi anhu. Kejaba kanggene tiyang sing gak iso gak iso maca kok maca mboten gak iso istiqbalu ainul kiblah bahkan istiqbalu jihatil kiblah ya napa nek gak iso ya sak iso ya kula dalam perjalanan semerap nek sak niki wis manjing zuhur. Buktine aku ngadek iki ana ayang-ayangane. Kula ngadek nek wetan kula titik niki enten bayangane awak kula jaman. Oh, wis manjing zuhur. Sehingga aku kudu sholat zuhur dele konco dijak sholat zuhur ape takbir gak nggawa kompas gak nggawa HP ya istihad jaman ayang-ayahku di pinggir kono iki bulan September. Maka mesti ayang-ayaku niku di arah wetan rada ngiri didi ngeten ya. Berarti jihadul kiblah di kono ngeten ya. Niku istiap kita nek gak duwe HP. Soale kita ajis jaman. Wafi sholati syiddatil khawfi lan kejobo niki istisnae sekanggu jaman dan tendau illa bihaqqil ajiz. Wafi sholati syiddatil khawfi lan kejobo mana indalem sholati wong sing sedang nemen wedine. Wong sholat ketika terjadi peperangan jaman. Ketika terjadi peperangan yo masih gak ainul kiblah mboten napa-napa yo. Pokoke yakin bahwasanya Ka'bah iki di pinggir kono. Ka'bah iki di arah kono. Kemudian jenenge Syiddatul Khauf jaman. Perang niki mboten meneng jaman. Perang niki numpak kuda we mlaku banter jaman. Nah, kudae ketika menggok rono mboten napa-napa jaman. Pokoke ketika takbir kala wau aku wis istihad kiblatiku nikono. Niku sholate wong sing syiddatul khaufi jamaah liyan sak bisane walau fardon senajan sholat fardu
Sing penting ketika takbir itu wis duwe keyakinan kak baiki nek ono. Kok Sidatul Khaufi jaman kula dalam perjalanan kesa lan kula mboten nggawa kompas. Iki manjing zohor kula istihad tak baik ini kono. Ketika kula oleh sarekat kula duwe keyakinan kak baik arah kono ya mingung nae jamaah. Rekaat kedua kula niku madhepe rono sing yakin ngene niki ndamel keyakinan jamaah. Kaifa amkanahu fayusalli mongko sholat sapa wong kaifa amkanahu sakongange kanggene tiyang sing sidatul khauf iki sholat sak bisane jaman swinamale sidatul khauf niki wayahe perang. Ketika berperang manjing waktu kula panjenengan digenggen nang ngelampahi sholat kita istihad nemokno arah kiblat kono kita sholat jamaah. Sholat kita niki nek sidatul khauf niku tidak harus ngececeng masyian kenging sholat kelawan melaku sholat alim melaku marani musuh nikono warokiban lan sholat dengan mengendarai kuda sholat di atas kuda bahkan mustakbilan au mustadbiron mustakbilan madhep kiblat au mustadbiron utawa gak madhep kiblat ngungkur kiblat tetep sah kanggene sholate tiang sing perang jaman kaharibin kados dene sholate tiang sing melayu min harikin saking kobongan sholat ono kobongan melayu jaman sholat ambek melayu nek ono kobongan terus aku wayahe sholat di kamar apa nois aku sholat lo lah nek kobong kon yes apa jere mati pas sholat kan enak jangan yo lario lario melayu wo koyok melayumu diuber macan gitu. Bahkan wasailin melayu saking banjir ono banjir sholat mati krono ono banjir teko kono yo mulai krono padahal kiblate ning kono ono banjir teko kono selamatkan dirimu jangan menyerah dibatalno mbok nusa dibatalno jaman. Wah, sabuin lan saking hewan galak kula sholat jaman enten singa jaman enten singa melayu mengu kiblat mboten napa-napa wahayaten lan lari dari ular ono ulo. Alhamdulillah jamaah sekalian kula panjenengan wong Surabaya niki aman jamaah. Wong Surabaya niki aman, gak ana macan, gak ana ula, gak ana banjir. Surabaya niki dijamin gak sampai enten banjir. Gusti Allah ndamel jamaah. Polahe kekasih Gusti Allah di Surabaya. Mbah Rahmatullah pesareane enten
Surabaya jamaah di Ngampel. Kalau panjenengan perlu jamaah jadwal diri kita adik sowan nang basunan Ngampel. Kula wau dalu mari salat isya ya kula sowan nang basunan Ngampel jamaah. Ketika kula mari maca Fatihah terus buka HP maca Yasin kula dibisiki bojo kula. Ya ida bahaya. Kula bali mboten nate maca Yasin maca kulhu jamaah. Kula oper tahlil wayani anak kula wau dalu kali istri kula kali putri kula dan ketika kula bertiga enten ngene pesarean enten anak kula sing barep jaman enten mriku ijen jan nggih nggawa sepeda nggih nggawa sepeda kula jak bareng nggawa sepeda mboten nate ngongkon jaman mboten nate ngongkon jadi ono waktu dek gak malam Jumat umume tiang nang pesarean niku malam Jumat dek duwe waktu ya artine duwe waktu iku ono waktu kosong gitu, digunakan untuk sowan nang basunan Ampel. Kita wajib bersyukur dateng basunan Ampel kita dijadikan warga Surabaya ngapunten terkadang enten tiang sing dia ni sing Ampel ni teman-teman, tak perlu Ampel. Utawa orang Ampel ni kono, tak tahu nang basunan zaman. Di seneni kali saya Ibnu Athaillah, kula riyen nate maca kitab saya Ibnu Athaillah di mereka hikam zaman. Dan enten gini kitab hikam ni diterangkan dari saya Ibnu Athaillah bahwa malam yaskurinnas lam yaskurillah, barang siapa yang enggak bersyukur kepada orang maka berarti dia enggak bersyukur kepada Allah. Sopo sing enggak bersyukur nang uwong maka berarti dia enggak bersyukur kepada Allah. Nuwun sewu jamaah. Kula panjenengan dikengken mikiraken masa depane anak kita ketika anak-anak kita tinggal mati jaman. Anak kula mboten nate kula kongkon ngoro. Padahal duwe bojo, padahal duwe anak. Nah, kula angen-angen iya ana gaene aku nurut bapak. Kula biyen iku dipesen kali bapak jaman. Kok nek ngedukno lemah anakmu gonang mbah soleh. Anak kula niku nek mudhe lemah kula gonang mbah soleh jaman. Mbah soleh niki pesareane ndek wetane masjid niki. Bojo kula kula gonceng pispa terus ending mriku gendong anak kan ati selendang Yasin kali tahlil kali bojo kula jamaah sekalian anak kula didukno jadi anak-anak kula nek mudun lemah kula gonang basole jamaah niku pesene bapak kula dadine kemudian nggih manfaat ngene lho arek iki taat ngeten jamaah sekalian. Para jamaah rahimakumullah kuasane Allah. Syekh Zainuddin iku oleh nerangno kitab kaya ngoten. Wa min da'inin lan kaya salate wong sing lari saking wong sing utangi. Inda iksarin nalikane gak duwe. Kulo utang jenengan ya, kepeksa
kula kudu mbayar biayae anak kula tes jamaah. Anak kula tes diterima. Diterima nang UNER ngene. Cuman kudu mbayar. Anak kula wis dites diterima kudu mbayar, nek gak dibayar ya gak iso kuliah Dek. UNER diganti arek sing nilaine ndek nisore maneh. Kula matur teng panjenengan ya. Ba kula utang duwe, Ba. Oke, bayar. Biayae kuliah anak kula kudu dinten iki dibayar. Kapan kon sahur? Seminggu, Ba. Panjenengan utangi oleh seminggu. Kula panjenengan parani jamaah. Kula panjenengan parani, kula panjenengan uber, kula pas sholat, kula lari, iku kena gak istighfar lu kiblah. Sak monten jamaah. Kena gak madhep kiblah. Karena keadaan saya gak punya. Apa gak mau tahu. Kon ingin njaluk tolong tak tolong. Kon janji sak niki, kudu sak niki, nek enggak tak keplak kon. Timbangannya dikeplak, aku melayu ngatanya. Wayahe sholat, ya. Kenek ngatanya. Indah iksarin, nalikane ganduwe, wis janji, petung dino, oleh petung dino, kanu sendiri nyaur. Sing utangi gak mau tahu jaman wa khaufi habsin lan kuatir ditahan melayu jaman kula ngaji ngaji kula ngenai pemerintah jaman kemudian kula ditangkep kare polisi kula pas sholat entun konco sing kei apa-apa ya kan tu berpolisi melayu jaman menopo-nopo menyelamatkan diri di dunia ini perlu lebih-lebih menyelamatkan diri di akhirat nanti ngeten jaman ya cuman kemudian pun sampai jaman jalan kula panjenengan niki berhubungan kali pihak berwajib ngelakoni kesalahan jaman ya. Kita harus jaga diri. Para jamaah, wa illa fi nafli safarin mubahin. Wa illa lan kejaba malih gak wajib istiqbalul kiblah fi nafli safarin in dalam salat sunnah ketika lunga, lunga mubahin sing wenang. Kula dalam perjalanan kesah jamaah kesah kula kesah wenang itu kesah kula niki enggak ada anak kari loro sing kudu dibiayai sementara kula niki wis pensiun jamaah tapi kula kewajiban biayai sekolah ya anak jamaah kula kesah kesah Jember jak konco mergawe di kono jamaah kemudian dalam perjalanan jamaah kula rumangsa salah nek kula kesah kula niki urusan biayai sekolah ya anak dadaan sampai jam setengah sepuluh kula dereng sholat ekonomi jaman kula sholat jaman kula sholat jaman Jember niku mriko jaman kula digonceng konco kula utawa kula dijak numpak mobile konco kula kula sholat jaman kula sholat nih sholat sunnah sholat ekonomi napa sholat ekonomi sholat dua
kula lunga niki urusan biaya sekolah anak jaman. Urusan biaya sekolah kudu tak delei sampai nang Jember, tapi kemudian Gusti Allah janjeni uang itu nak istiqomah sholat ekonomi, ekonomi ini mapan jadaan kula mboten sholat ekonomi, kula sholat ya. Di sebelah konco kula sing nyetir ini ya. Gak madhep kiblat menapa-napa. Salat sunat waktu lunga sing mubah. Tapi nek lunga sing haram mboten ansah jaman. Kula niki tamu kula kuwatah jaman. Wisuk ket mari salat subuh ngeten iki wis dijang tiyang. Di omah enten tiyang nunggu. Mungkin dilungkas ana wong moro maneh. Sumpek kula niki. Wong tekan niku nage utang jaman. Utang kula kanthah. Sumpek aku. Gak nyambut gawe. Wisuk ditage wong. Nyengkre ae ngoten. Kula minggat. Nang Madiun jaman. Minggat kula teng Madiun niki dosa jaman. Menghindar dari kewajiban. Terus kula sholat sunnah buat ngisa jaman. Kula sholat sunat gak istiqbalu kiblah buat ngisa. Mulai lungo kula lungo dosa, lungo maksiat, lungo minggat niki maksiat jaman. Tapi lek lungo ikhtiar delek penggawean mboten jaman, mboten maksiat ya. Para jamaah tiang kesa ansal mboten istiqbal, mboten madhep kiblat salat niki liko sidi mahalin muayyanin krana nejo panggonan sing jelas. Kula dijak kanca kula nang Jember. Ning Jember ana gawean jamaah. Kula dijak kula ayo tak lebokno ndek Jember butuh tenaga sing sampean duweni. Kula mriko wayahe jam 9:30 kula menyempatkan diri salat ning jerone mobil jamaah sekalian gak madhep kiblat salat sunah ansal jamaah. Faya juzu mongko kene apa anaflu salat sunah rokiban hale numpak mobil. Nek cara sakniki cara biyen iku numpak kuda jamaah sekalian. Mobile nang Jember jamaah. Kula lungguhne ya ndek kursi mobil jamaah. Berarti ngadep kula ngadep ngetan. Mboten napa-napa. Wa masyian lan melaku jamaah fi in dalam safar melaku salat jamaah nggih kados salate tiyang perang ngoten jamaah. Tiyang perang niki jamaah salat ambek ngadep ngetan, salat ambek memainkan pedang, mboten napa-napa jamaah. Ojo sampe gak salat ngoten. Niku saking wajibe salat. Salat niki mboten saged ditinggal jamaah. Kula riyin jamaah sekalian nderekaken pawe jamaah. Kula sing alit, kula sing sanawiyah. Lare kareng rejo niki jamaah sekalian. Bagus. Napa drompene niku apik ngeten jamaah. Kula arek kareng rejo melo jamaah. Kula mboten melok grup jamaah. Mboten melok nyekel gendrang, mboten melok nopo-nopo jamaah. Kula mek ngetutno. Ngetutno nang gone itu pahlawan mriku kumpule jamaah arek Ansor. Terus benjing injinge kula nek mari salat subuh niku ngaji nang guru ngaji kula. Kiai Hamid dan senes Kiai Hamid Pasuruan, Kiai Hamid Mbureng. Kula ditakoki
kan gini nanti kula tenggene itu ku pahlawan tumut ngetutno cacak-cacak senior kula are Ansor jamaah sing trompenan terus salat nggih kula mboten jawab jamaah dadi zuhur asar niki kula mboten salat kula suneni jamaah disuneni salat iku gak kena ditinggalno perang ae kudu dilakoni senajan gak duwe waktu untuk menghadap kiblat. Lah kon mek ngututno pawe gak salat. Uang iki nek wani gak salat pisan, besok diampirno nang neraka gak suwe. Mek 2000 tahun. Jadi nek kula melok teng dalem panjenengan mantu terus kula jenengan kenging teko rewangane aku ya aku meni dina Selasa mantu nggih kula melok ngrewangi panjenengan nggih bagian konsumsi jaman bagian toto-toto nopo ngoten terus kula mboten salat jaman pisan tok gak salate zuhur asare salat cuma maghribe wis wake dayo jaman kula mboten salat maka benjing di akhirat kula niki dicengklungno ndek neraka mboten suwe mek 2000 tahun gak salat pisan ya jangan sampai kita gak salat jaman uzur apa wae tetep kita lakoni salat sakit lho kudu salat jaman nek poso sakit mboten salat mboten napa nek poso kesah mboten salat mboten napa nek poso kesah mboten poso mboten napa tapi nek salat gak iso enggak jaman salat niki kena diropel ngoten mawon maksude ngropel sakniki enggak engko tak kandhani mboten dikandhani ngoten kena dijamak ngoten jaman para jamaah rahimakumullah kemudian kena kalau wau nek tujuane wis jelas tujuane wis jelas likositi mahalin muayamin nuju nang panggonan sing wis jelas wayajuzu naflu kena sholat sunnah rokiban wa masyian numpak lan melaku fihi ing dalam safar walau kosiron senajan jarake gak sampe kene ngosor jaman senajan lungone gak tepi jaman boten sampe 90 kilo jaman para jamaah rahimakumullah kemudian Syekh Zainuddin nerangaken kala wau enten hoya walau qasiron ngoten di terusno keterangan na'am bener jerene walau qasiron senajan perjalananane cidhek tapi ustarotu disyaratno apa ayakuna yen to ana apa maksiduhu tujuane wong nggon sing dituju niki jenenge isim makan jamaah iku ala masafatin ing atas jarak layas maunida sing ora krungu sapa wong anida ing adzan mimbaladihi saking daerah wong walaupun to enten mriku enten goya goya niku pol senajan bahasa jawane senajan walau qasiron senajan perjalanan yang ditempuh mau cidhek nggih cidhek niku gak sampai ngosor cuman
cidak kalau wau nek dek ndek kono gak krungu azane al abror ngoten. Gak krungu azane masjid di daerah e ngoten jamaah. Jadi la yasma'u anida'a min baladi, gak krungu azan dari daerah e dia. Bisyurutin kelawan piro-piro syarat al-mukarrarati sing ditetepake fil jum'ati in dalam jum'atan. Kita sholat jum'atan, sholat jum'at niku nggih ngoten jamaah kula wong Simolawang jaman. Wong Simolawang iku salate Jumat nek masjid Simolawang. Kula males salat nang masjid Simolawang. Kula tak salat nek masjid mriko ae. Jopone Simolawang, pundi kidule Simolawang. Nun Donokerto. Ini Donokerto enten masjid ya. Mboten ansal kula salat nek mriko. Kejopo nek dibutuhno jaman. Karena di sana tak mire butuhno kula. Kula dijadwal khutbah nek mriko ngeten ya. Nek kula salate nek kono kurang males aku. Gak seneng sak niki tak mire sepulan. Mboten ansal jaman. Jadi kudu sholat dibaladi ngeten jamaah sekalian. Kemudian jamaah sing wa kharaja bil mubahi wa kharaja lan kejaba bil mubahi kelawan tembung mubah. Kala wau fi nafli safarin mubahin ngeten. Kene wong sholat sunnah dalam perjalanan gak madhep kiblat iku kene. Tapi nek lungone lunga mubah. Nek lunga maksiat wa kharaja bil mubahi lan kejaba bil mubahi kelawan lunga sing mubah apa safarul maksiati lunga maksiat. Maka fala yajuzu mboten kenging apa tarku kiblati ninggal no madhep kiblat fi safari in dalam salat fi nafli in dalam salat sunnah li abiken kanggene wong sing ninggal. Kula wau cerita nek kula mari salat subuh niki wis kata tamu jaman. Kata tamu-tamu niki nagih utang jaman kali. Sampai enten sing geger barang. Nah, kula delek ketenangan. Kula nyingkir nang Mojokerto jaman. Dalam perjalanan nang Mojokerto, kula sholat sunnah, gak madhep kiblat, mboten saged jaman. Lunga kula niki lunga maksiat jaman. Ngapunten, nek sampai kula dalam perjalanan iku mati. Mati kula mboten iso husnul khotimah jaman. Ngingati tiang-tiang sing nagi utang. Makane mpun sembarangan utang jaman. Mpun gampang utang. Utang niki kenging jaman. Nek krono butuh lan ono sing digawe nyaur. Aku engko ulang ngarep ana sing dijagakno. Kula utang anza. Nek ana sing dijagakno mboten oleh. Mboten sembarangan utang, enten kanca niku nek gak utang gak semangat kerja ngono. Keliru niku jamaah sekalian. Wa musafirin lan mboten kenging tiang lungo alaihi dainun alaihi
sing iku ing atase musafir dainun utawi utang halun sing wis jatuh tempo kodirin alaihi sing iso nyaur kula diutang panjenengan semoyo benjing tanggal 1 Oktober jaman kula sakniki nduwe dhuwit tapi eman nek dhuwit kula kula gawe nyaur jaman terus kula nyingkir nyingkir kula niki maksiat jaman utawa kula kesah terus sholat sunnah gak istiqbal mboten saged jaman kodirin alaihi sing panjene dhe'e isok nyaur utang kanggene tiang sing ma'dzur panjene gak ana sing dikene nyaur kula janji tanggal 1 Oktober jamaah tapi ternyata duit sing kula jagakno mbleset jamaah kula kudu matur teng panjenengan sadurunge jatuh tempo jadi kula semoyo benjing tanggal 1 mungkin kula kudu menyempatkan diri sowan teng panjenengan. Alhamdulillah ya. Kon semoyo tanggal 1 sakniki sik tanggal 10 30 rene. Ngapunten kula mriki niki nedhi sepura, Bang. Kula kan janji tanggal 1 Oktober. Ternyata dhuwit kula mbleset, Bang. Kula nedhi sepura. Kula nyaure mundur. Tiang niki jamaah. Nek sedek insyaallah orang sing ngutangi mboten muring-muring ya. Nek gak sedek sing ngutangi muring-muring jamaah. Para jamaah rahimakumullah min ghairi izni ta'ini sing saking tanpa njaluk izin wong sing ngutangi. Jadi kula kodir jamaah. Kodir iki kula duwe utang panjenengan 5 juta jamaah. Utawa pira lah jamaah. Kula enten duwe. Tapi duwe niku kula gawe liya jamaah. Nedhi ijin panjenengan. Panjenengan ngijini menapa-napa jamaah. Kok dukur-dukur kula duwe utang panjenengan 700 kula semoyo benjing jamaah tapi 2 minggu sudah 2 minggu yang lalu jamaah mari ngaji ngeten iki kula ditawani panitia ya gak melok ziarah wali songo ta kapan meni sore budale iki seono kurang 3 piroan 750. Kula enggak ada duit 750 ya. Kula gawe melo, tapi kula pamitan jenengan dhisik. Jenengan ijini ansal kula melo ya. Tapi mboten nate pamitan jenengan. Duit sing kudu kula gawe nyaur utang kula wau. Kula gawe bayar ziarah, maka dosa kula. Lunga kula berarti lunga maksiat. Para jamaah wajibu mandek enten mriki mugi-mugi ngaji kita membuahkan ilmu sing manfaat kangge kula panjenengan sami. Kemudian keberadaan kita samangke niki genting jamaah sekalian diharapkan imam rawatib niki nek rekaat terakhir niki ate maca kunut nazilah jamaah. Nek rekaat terakhir maca kunut nazilah nggih sing jahar mawon. Jadi subuh, maghrib, isya jamaah. Niki kita perlu maca doa kunut nazilah jamaah. Keberadaan kita sama gini ini genting jangan dan beberapa peristiwa sing nyusahno jangan derek-derek kita nek enten gini Surabaya si aman jangan derek-derek kita sing luar pulau
niku kaman zaman kula panjenengan perlu maca kunut nazilah. Kunut nazilah niku ya kunut niku tapi terus enten penyuwunan jamaah agar Islam dan kaum muslimin ditolong kali Allah, enten penyuwunan tiang-tiang kafir supaya ditumpes kali Allah. Para jamaah, kita akhiri kajian kita kanti wawasan Fatihah. Berikut doa Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilma. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala, rizqan wasi'an halalan thayyiban. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma izil Islam wasmuin wa ali kalimataka ila yaumiddin. Allahumma ansur man nasaratin wa khdhil man khadharal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar. Ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.